mundur. Eh, mundur wae. Mundur. Heeh. Ono nang tiut-tiut. Ora melu aku nek kene iki mbok yakin. Lah ya iki sing tandaan kok juga go makan kuwi, heeh. Terus sabtu ora melu ya. Oh, anu Cek Parjono iki ya. Jalan bae, jalan bae. Kok gawe anu? Thank you.
Ayo sekali keluar. Curah.